Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Janazah utawi iki kitab ing dalam nerangaken pira-pira jenazah. Masalah pira-pira jenazah. Masalah jenazah bisa. Utawi iki kitab ing dalam nerangaken masalah jenazah atau masalah pira-pira jenazah sing berkaitan karo jenazah mayit. Kullu mayitin utawi saben-saben mayit minal muslimina saking pira-pira wong Islam, minal muslimina saking pira-pira wong Islam iku wajib apa husluhu ngadusi mayit wa takfinuhu lan ngafani atau ngulesi mayit wa sholatul lan nyolati alaihi ing atase mayit wa sholatul lan nyolati alaihi ing atase mayit wa tafnuhu lan mendem mayit illa syahid kejaba wong sing mati syahid fi qitalin ing dalam peperangan al kufar nglawan wong kafir pira-pira wong kafir kufar sing lagi viral kafiru kufron garotan lah payutan liput lepongan wasikto siket wasiktolan kluron bayi kluron ida nazala ari kalane metu apa siket mayitan hale dadi mayit qabla tamamin ashurihi sedurunge sempurnane wulane metune sikot lurut fa innahuma mangka setuhune kufar syahid wasikot fa innahuma mangka setuhune syahid lan sikot wong sing mati syahid karo sing kluron iku layu salani ora den adusi sapa sikot syahid lan sikot wala yusallalan ora den salati alaihima ing atase syahid lan sikot wa aqallu waslul mayyiti lan utawi luwih setitike ngadusi mayit iku takmimu jasadihi ngrataaken jasade mayit bilma'i kelawan banyu marotan kelawan ambalan wahidatan kang suwiji
bisartin antazula, bisartin kelawan syarat opo antazula yentah ngilangaken sopo ghosil wong sing adusi. Opo antazula yentah ngilangaken sopo ghosil, ghosil ki maknane wong sing adusi, anhu saking mayit. Ngilangaken apa? Opo al ausahu piro-piro reget kotoran. Opo al ausahu piro-piro kotoran. Allati tamna'u, allati tamna'u kang, allati tamna'u kang ngalangi, allati tamna'u kang ngalangi opo al ausah kotoran. Allati tamna'u kang ngalangi opo kotoran usulal ma'i ing tumekane atau ing ngalire banyu. Usulal ma'i ing ngalire banyu ila jasadihi marang jasade mayit bitil kalmar roti lawan ikilah ambalan. Bitil kalmaroti kelawan ikilah ambalan. Wa akmaluhu lan utawi luwi sempurnane wa akmaluhulan utawi sempurnane ngadusi mayit iku ayyajlisahu yento iku ayyajlisahu yento apa arane jagongaken bener ya wa ayyajlisahu lan yento jagongaken ing mayit sopo al-ghasil wong kang ngadusi, sopo al-ghasil wong kang ngadusi. Ma'ilan khale condong ila qafahu maring gitoke mayit wa yusnadu lan den senderaken apa doh ruhu wa yusnadu lan den senderaken apa doh ruhu gigire mayit wa yumarru lan den lakoaken apa yadahu ing tangan kiwane bener ya. Tangan kiwane ghosil wong sing ngadusi ala batnihi ing atase wetenge mayit liyah ruja supaya metu. Apa sing metu? Opo mak barang
fihi ing dalem mayit. Fihi ing dalem wetenge mayit. Fihi ing dalem wetenge mayit. Sing metu sing wetenge mayit. Fihi ing dalem wetenge mayit minal ada saking pira-pira kotoran. Summa yugsalu mangka nuli basui sau'ataihi ing kubul lan dubure mayit. Sau'ataihi maknane dalan loro, berarti kubulan dubur. Silit karo ngarep. Pikir kotin kelawan pikir kotin nganggo gombal. Jarit. Pikir kotin kelawan jarit, jarit. Malfu fatan. Sing ora pikiran ora nyandak ya golek di kali langsung sepadane kaya bingung. Malfu fatan hale den bletaken. Malfufatan den bletaken alayadihi ing atase tangane wasil al yusra kang kiwa. Summa yunaddofu mangka nuli bersihaken asnanahu ing pira-pira untune mayit. Wa munkharihi lan bersihaken bolongan loro irunge mayit, bolongan loro irunge mayit. Cungur ke kebo. Wa udunun udunaihi lan kuping lorone mayit. Bisababatihi kelawan driji penuh duwe ya. Carane penuh duwe. Kelawan driji penuh duwe ghosil wong sing kang ngadusi. Al yusra kang kiwa. Wa yulafa lan den bletaken wa yulafa lan den bletaken alaiha ing atase jentik pinuduh. Ing atase driji penuduh likulli marrotin kaduwe saben-saben ambalan. Hirqotun nadifatun, hirqotun gombal atau jarit, hirqotun jarit nadifatun kang bersih. Hirqotun jarit nadifatun kang bersih apa hirqah. Au nahwiha atawa sepadane jarit. Summa yuwadduhu mangka nuli mudoni mudu menyuduni lho. Summa yuwadduhu mangka nuli mudoni ngidoni dudu mudoni menyudukna maksudnya
Sopo ghosil hu ing mayit. Hu ing mayit kal hayyi kaya dene wong urip. Summayu ammahu mangka nuling rataaken sapa ghosil ing mayit. Summayu ammahu mangka nuling ngrataaken sapa ghosil wong sing ngadosi ing mayit. Bil ma'i kelawan banyu. Salasa marotin kelawan telu pira-pira ambalan. Wa yakunu lan ana. Wa yakunu lan ana fil marotil ula ing dalem ambalan kang pertama. Apa sidrun godhong widara. Au nahwihi atawa sepadane sidrun. Sidakuri. Au nahwihi atawa sepadane sidrun. Wa fil akhirati lan iku ing dalem ambalan kang terakhir apa qalilun setitik min kafurin saking kapur barus. Bahasa Arab ya, kapur barus, kapur min kafurin saking kapur barus ya. Wa yubda'u lan den kawiti fi kulli marotin ing dalem saben-saben ambalan. Minasalasi saking telu apa yaghsulu mbasui roksahu ing sirahe mayit. Sedawun diwalik mana? pan dipotong separo. Pan dipotong separuh bae ya? Iya. Apa 12-na? Separuh Separuh bae ya? Wa sunatulan utawi sunae iku ayya sifahu iku ayyan sifahu apa arane anggur nganggo anduk nyerpet suci apa nyerpeti apa suci andukan kelambi-kelambinan bener soalnya ke bahasanya angger yansip ke maknane mengeringkan berarti andukan dewe aku deh ngelapi wis ya. Ya wis. Apa ayyan sifahu yen toh ngelapi sapa ghosil ing mayit. Nah. Maknane garingaken sebenarnya. Pan garingaken kudune nganggone lap. Garing dhewe ngono. bayar Masuk mayit. Apa ayyan sifahu ngelapi sapa ghosil ing mayit ba'da tamami huslihi. Ing dalem sawise sempurnane ngadusi mayit. Wa yukafanulan ngafani almayita ngafani atau ngulesi. Wa yukafanulan den kafani opo almayitu mayit fima ing dalem barang
Ya jusu kang wenang lahu kaduwe mayit fi hayatihi. Ya jusu kang wenang lahu kaduwe mayit fi hayatihi ing dalem mangsa uripe mayit. Nyantok ora, Pak? Fi hayatihi ing dalem mangsa uripe mayit apa lubsuhu nganggoni ing mayit minas siyabi saking piro-piro jarit. Terus pakaian ya mayit ora nganggo klambi. Wal abyatu lan utawi sing putih. Wal abyatu lan utawi jarit sing putih. Wal abyatu lan utawi jarit sing putih iku afdhalu luwih utama min ghairihi saking sakliyane abyad. Iku afdhalu luwih utama min ghairihi saking sakliyane abyad. Wal qadimu lan utawi jarit sing lawas, sing bosok kowe. Wal qadimu lan utawi jarit sing lawas al maghsulu kang wis den kumbah den wasuh. Al maghsulu kang wis den wasuh iku ula luwih utama minal jadidi saking jarit sing anyar. Tapi malaikat ora keder ya wis kayaknya jarite lawas kayak ben aja ditakoni malaikat. Iya. Karena angger kon mati pesen disit karo keluargane kok besok nyong dari kain kafan ke Kosong. sing kosong ben aja ditakoni. Oh iya mah lawas. Oh, Lawas tak kok. Ada dari lotong. Minal jadidi saking jarit sing anyar ya. Wa qulul kafni lan utawi luwih titike kain kafan atawa ules. Luwih titike kain kafan ules. Luwih titike ulesan ngulesi mayit ngafan. Iku lifafatun maknane gubedan. Iku lifafatun gubedan atau lapisan. Wahidatun kang siji. Tastaru kang bisa nutupi apa lifafa. Tastaru kang bisa nutupi apa lifafa. Jami al badani ing sekabehane badane. Illa ra'sil muhrimi kejaba sirahe wong sing ihram. Wa wajhihil muhrimati lan praupanane wong sing ihram wadon mau lanang muhrim kel wong sing ihram lanang arane muhrim sing ihram wadon arane muhrimah. Fayahrumu mangka haram opo satruhuma. Fayahrumu mangka haram opo satruhuma nutupi sirah lan raine muhrim lan muhrimat. Opo satruhuma nutupi sirah lan raine muhrim muhrimat. Wa akmalu halan utawi luwih sempurnane ngafani. Wa akmalu halan utawi luwih sempurnane ngafani. Lidukuri elidakari kaduwe wong lanang. Lidakari kaduwe wong lanang iku salah satun teluk.
lafaifun iku salasun telu lafaifin piro-piro lapis lafaifin piro-piro lapis laisa ora nana fiha ing dalem salasun lafif fiha ing dalem salasun lafaif opo komisun klambi wala imamatun lan ora imamah, orang nganggo imamah ngerti ya ya udeng walil unsa lan utawi sempurna ning ngafani kaduwe wong wadon walil unsa lan utawi luwih sempurna ning ngafani kaduwe wong wadon iku lifa fatani rong bubeden atau rong lapis wa izarun kok izar ke maknanya jarit atau sarung angrung wadon tapi ya wa izarun jarit atau tapi wa himarun himar apa kerudung wa himarun lan kerudung wa komisun lan baju kurung wa himarun lan kerudung wa komisun lan baju kurung ayo bahasane kangenan wa sunatulan utawi sunae wa sunatulan utawi sunae iku ayu doa yen to nyenderaken iku ayu doa yen to nyenderaken ala manafidi mayiti ing atase piro-piro sisine mayit sisi ki berarti samping maksudnya wa'adau lan piro-piro anggota a'dau sujudi lan piro-piro anggota sujude mayit apa kotnun nggih bahasa Arab koton apa apuk lah ini sebenarnya sing tiru bahasa Arab maring Inggris apa Inggris niru bahasa Arab opo kotnun kapuk wa ayu rasa lan yen to nyipreti ala jasadi ing atase jasade mayit wa ala kulli tabaqatin lan ing atase saben-saben sop wala kulli tabaqatin ing atase saben-saben sab min tabaqatil kafni saking sap-sapane ulesan kafan wa alal qatni lan ing atase kapuk iku khanutun cendana